Kehidupan di desa itu seperti ini lur. Kali ini saya menyajikan kearifan lokal di desa kami. Iki kapan entek iki? Bro. Ini fokus mutek lah. Wis suwi to Mas dadi pemborong tukang ngudik jeneng. Iki wis sudah lama, Bos. Ya gini iki wis pemain lama iki. Oh. Tunggu repot yo iki wangi-wangi iki. Membantu lah. Oh tak kira kerja borongan. Tiba-tiba membantu. Yang bos, tolong menolong. Tolong menolong. Lagi kumpul aku pun. Nah, iku Mas Alek iki. Bayone wis sapene mateng iki. Ora payu piye. Wis nyodok ping pira Mas e? Wis pira iki? Separuh perjalanan. Baru perjalanan. Tapi wis ngudeg pirang ngudegan iki mu. Yo sik. Bisa niki ae ya. Bisa niki ae. Yo ngene iki lur gotong royong ndek kampung yo ngene iki tetep dilestarekne. Iki kearifan lokal. Kearifan lokal. Kearifan lokal iki. Wes wis mateng iki yo. Wes, beh koyoke enak iki koyo iki. Enak iki lagi cicip-cicip. Lagi cicip-cicip. Eh, iki masalah guys, sibuk hatian iki.
ini Mas Bun, ini Mas Yuli. Kalau saya ngutek ya tetap ngutek, gue diganti lah, saya capek. Toreng. Ini dodol, bahasanya dodol. Viral. Wah, seneng wae kaya ta, Mek. Ya, yo ngono. Lah, yo ngono kuwi. Karo tangan yo. Wah. Enak ya bro ya. Enak, mari jenang. Tadi mangan soto tadi seger. Iya. Iya aku mau ya wis. Aku mau ya wis sing ngewangi saisah bareng ya aku ya. Mulai enak iki ya ibu neno. Pak wis. Kak. Jadi ini enak. Ibu lah masalah kayak ibu kau apa nganu main rewang kau apa wes ibu pindu Enggak,
Tidak,